Selamat pagi, selamat semua teman-temanku semua. Pagi ini aku harap delok nanti jam-jam 7 rumah dirobohkan untuk lapangan. Mari kita ikuti ya. Di lokasi ini rumah yang di lapangan, nah kosong. Tapi plaktornya barang, plaktornya barang sih hilang nih. Dan enak, ini enak dan lebarnya itu. Enak ya? Enak. Kok nggak boleh pas ya? Ya pras ngono wali oke nih, oke nih. Dawane ora lho. Luwih lho, Den. Yo dawane. Iki sing penontonnya sing ra iso. Penontonnya gini. Iya, penontonnya. Iya. Oke. Delok kayune ya, delok kayune. Ki rumahe sing ati robone. Kayune anu lho. Oh, wis gapuk. Gapuk. Gapuk iki. Ki rumah zaman biyen iki rencana diratakan kanggo lapangan voli. Ki Gampang nih karepe benjang mablak sing kulon aja di anu. piye? Kalih robone ya. Kare ben Ya kan wis anu ki, wis enek tembok iki. ya kene tembok ya kafe. Ki rencana arti robohne iki. Kira wae mani sampeyan. Kayak apa lho iki? Ya. Kayune. Ki omah letake ning kidul Masjid Gupala. Ki engko rencana tanah iki kanggo lapangan bola voli. Tapi status ya cuman pinjam. Iki warga sini, iki terutama RT ini iki. Iya, Iki RT ini iki cara status tanah lahan iki pinjam, bukan beli loh. Dan nanti sing duwe tanah arti gunane ya lapangan iki gawe omah. Ngono. Iki posisi tanah seperti iki. Iki kan iki gudangnya Pak Simuh toh. Iya. Iki tempat cara biyen nggih apa nggih ada kasur di pan. Oke. Iki Pak RT. Iki kok jam piro rencanamu? 7:30 bongkar nih. Gundulan barang murah. Gundulan barang murah. ora persarapan kok. Oh. Sarapan pagi. Oh. Oke, lokasi ini gini. Iki jare. Di. Loro. Lu. 4 5 6 itu langkah. Itu meter. Iya. Iya betul lah. Betul. Itu meter. Iki sebelah iki mae kosong, Lur. Kosong. Ya iki tidukne rame-rame. Yo pengen mandarin duruk pisan nek mandaran ae. Lah nggih. Ya wawang ora. Gapok ya. Lah nggih. Kowe ketak. Kudu etok tono. Lah nggih, masakan sampean wong-wong niku lho. Ora pedi rokne ae kaya ngono rene wong wani-wani. Lah nek sapa ngono wani kok? Kak, mari nyerang gah. Potong mbah bayang sih foto. Tunggu dari golekne anu primbon. Udah sekian dulu nek ku tadi ndelok rencana omah sing arep dibrukne engko rencana gawe lapangan Bohkan. dirobohkan
Engko perkiraan jam 8. Udah sekian dulu, terima kasih konco-konco kabeh sing ndelok videoku iki. Tak doakan panjang umur, murah rezeki. Amin. Kalau yang pengen punya istri lagi ya silahkan. Ya, aku pengen double. Ya, Udah sekian dulu. Selamat pagi. Assalamualaikum. aku pengen double.